Terus. Aman. Kelontang pura kowe? Ora. Ora kelontang ora. Aman. Aman. Gudang kene. Kae sing kiri kono, jempalek kok. Apa-apa orang mampir kita lah. Kan mau mesti hack manin browser ae mesti. Ayo hack. Hack apa? Lu nganggone siji ana. Siji apa lu?
Nek kene mah medeni lho, tuh gak. Kiri, di. Cing ye. Si. Kenapa kon aku miringnya? Nah, harus kon iki Pak Juli wingi tak embah nyong. Jadi tak embah nyong ngono oke iki. Jangan ngomong-ngomong, lu sakar pijak. Ben milih jangan langsung.